kon gol bokong sak jam wis dingklok sana. Mas Petro, tuwe-tuwe jeng wataron aku. Iya. Awon-awon, Bu, tak bilani. Awon-awon ngaten menika ingkang dadosaken S2 kula Bu Suci menika. Nggih. S2 sampean tentang napa? Sindene Bu Mentir. Menika. Hebat. Dongengaken Ledek Suci Mentir menika. Ya ampun. Dudah Ledek Mentir. Lah napa enten hubungane kalian RRI dan sekitarnya? Lah menika kala mau terinspirasi. Kaya ngene goyang RRI mosan ratap aku ndrodok sawat. Wah. Kula menika menapa nggarap ujian kula S2 Ledek Suci Mentir menika wah tak rewangi loro lopo wonten grenjengan mereka antawis tunggal wulan. Ning jenengan nggih tasih nemu rekamane jaman tasih nem riyen. Tasih, wah, pentil asem caluk menika. Tasih. Wontenipun tasih melengking sangat. Lah saiki kok wis dadi rusak. Ampun kan nyuwara, sinden iki nah. Benten kalih sinden liyane. Niki kenyuwara nek gamelan boten muni cakepane boten apal. Lah nggih niku sing dadi gumun niku. Lah nek cakepan presiden liyane ngeten saged diapalke Mas Petro. Ning nek cakepane Budi Mentir niku nek boten enten iringan muni dereng kelingan. Nek sosok iringane muni menjak ngeling-eling kok orang umum perkara muni nek Bu Mentir. Nek kelingan wong kowe kurung lahir aku wis. Lah ngandel to. Sing penting patokane Bu Mentir iki pokoke angger weruh gamelan. Kuwi mesti terus kene eling. Dadi enek gamelan ditrekne ngono kene ya langsung eling. Lah nggih. Lah ndek ben nek gaden roh gamelane sapa mbuh enek tulisane T ngono ki ya anu kok. Lah wong niku Mbak Wulan saged S2. Nggih. Lah kula menika menapa nggih sejarahipun menika kula sowan Bu Suci menika kula nyuwun, Bu. Lagunipun niku yen rating sing pundi to, Bu? Nggih ngoten nika, ngoten niku ya. Ken muni lak mboten saged. Mboten saged. Mboten saged. Mboten mang contoni niki napa sing cakepane sing pripun. Nggih ngoten nika, ngoten niku. Anu, dalem mboten enten gamelan. Mboten enten. Abene gadah. Niku kula sepisanan dugi wonten griyanipun Suci dereng ngertos nawi Bu Suci niki yen ora enek gong napa kendang ora iso muni. Lah kula niku ngeyel. Lah nggih mang contoni, Bu. Ambok ngantos jenengan ngeleding mboten saged ngapa. Wis pak goleke gong mriko sik. Malah kula dineskoni dineune. Kala ben nggih nate tumbas gamelan Mas Petro. Tumundi? Bonang 1-5. Nah. Lah niku gara-gara deleh ngarepan sileh tak ponakane nggih dodol es ayahane ra mulih. Lucu malih nika. Kala tanggal 27 Desember menika rak kula aturi ngemban wonten RRI wanita-wanita birowo. Lah menika rak kalebet wanita birowo Bu Suci menika. Lah menika dalu jam setunggal kula derekaken kondur wonten Tegalrejo. Jam 09.00 enjing niku tilpun bojo kula. Pripun? Halo. Mas, Pak, Pak Carik. Lah niki kok kula niku tibake wis tekan ngomah. Ngoten. Lah bingung. Jam 09.00 esuk niku telepon. Lah wong wis diterke jam 1 bengi niku. Lah kok lah iki kok kula niku tibake wis diterke mulih to. Ngoten niku. Lah kula dadi iki piye to Bu Suci? Sing kula wedeni niku wong lalen niku siji. Isruh iki. Kula lek to dadi wedi iki mau sing tak terke iki prewangane napa Bu Suci? Ngoten niku. Lah terus kira dereng kok teko kalau moro-moro kok busuk ngomah. Engga mongko jam 01.30 dalu menika. Dadi pertanda. Pripun? Sopo wong wedok sing wani nulis skripsi Bu Mentir? Ya kuwi wonge sing besok bakal ngenteni Bu Mentir. Wis sineksenan jagat sak isine. Maksudipun kepinteranipun ngaten to Mas Petro? Ya ya kepinterane ya lalene iki barang. Lalene ya anu nun sewu ya gandare porme. Nah. Porme barang iki. Malah Ron ya ben ya ben. Iki kebak-kebak desa. Mula aja mati-mati sik Ron. Sik kowe apa sik aku Ron nek mati. Lah kok taren? Lho, nek ya taren sik. Kula wis tau budal iki bingung ora roh dalane mulih nek. Oh, ora roh dalane aku sik roh turun. Ning aku sik roh dalane kok. Bu Mentir tau kandha aku. Pripun? Nak purba.
aku sumpah nek mati pokoknya aku njaluk dibuntel nganggo mori sing lawas. Loh, lah tujuane? Mergane engko nek dikubur neng kono diliwati karo malaikat dikira mayit lawas. Ora ditakoni. Lah wong kuwi mbiyen tau kok mati suri dikubur di anu takoni malaikat, "Man robuka? Apa agamamu? Islam. Sopo pangeranmu? Diponegoro." Pangeran kok Diponegoro. Setunggal malih Mas Petro. Apa? Rikala kula menika latihan proses latihan menika kula boyong dateng PDMN PDMN nggih Mangkunegaran menika. Bu Suci kula anu kula kan metuk taksi. Pokoknipun menika Bu Suci menika taksi Solo Seragen, Solo Seragen ngaten terus. Wis pokoke ngantek entek pira ya Bu taksine. Lah ning ya kuwi mabuk. Lah nika wonten mereka latihan nggih kalian Mas Bagong sak kanca menika. Nggih. Wonten mereka kula rak dongeng. Dadosipun ujian kula menika sebagai pendongeng, dongengaken ledek mentir. Ludah ledek mentir. Lah kula menika rak nduk Bu Suci lenggah wis. Terus kula ngaten. Suci cilik. Niku uripe rekoso banget, Pak. Wiwit cilik Bu Suci niku kudu rekoso ngewangi wong tuane. Dodolan wedang saubur ampene napa lan sing sedih malih niku Bu Suci niku cilikane iki wis golek godhong menyang alas lan niku ngoten Bu Suci beradat melayu. Wah kula rak terus rekoso enek apa niki kula ngoten beradat melayu ing kamangka lawang niku kula kunci kabeh. Wah terus ngilai lawang ngoten rak angel sanget iki selak napa kabeh mas-mas Bagong sik mandeg-mandeg sik mas mandeg iki Bu Suci ana apa lho ngoten buka niku ndep pipis enten pinggir lawang Jawi ngoten Bu enten napa Bu ngapunten nggih Bu yen kula nyinggung jenengan kula nggih ngoten sampean ki yo ngeleng-eleng ke aku nek men wari cilik sampean ki yo iso marahin mondok ati kula ngoten iki lah iya tak temokke ning Banjarsari neng ngisor ngisor tergandeng lah niku tenesipun pokoke kula niku ngane-anehi tenan kula niku dadi ndudah ledek mentir niku wah pun mboten saged kula anu kenang cetare wangi loro-loro marang saiki tuwa-tuwa ya isih ngemut gula nggih. Oh ala sipat lawang tak enggoki jaluk glepung jaluk jagung tare wang golek godhong kayu nggih marang tuwa-tuwa iki jek wijek anu matur nuwun nggih bulan pun prei-prei jare omongane aku iki mrene wong iki kaya ngono bareng tuwa-tuwa kaya ngene kok ya isih iso meteng. Wejat menika salah setunggal seniman sekedah diuri-uri. Ya kedah. Yang turune sing kados ngeten iki ya. Sing apik sing di anu di banyu keras wae. Ayo nembang neh. Nembang. Pentil asem caluk apa apa? Ana ini caluk. Iya. Nano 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 nano. Kita diket tak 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 tak. Tung tung tung. Ijeng mirin po tekan. Pentet. Apa? Udang anak riyen, Pak. Udang anak. Ngono dereng metu dereng marem kula. Nah, coba pamongkon garingan agak iso nek ramune. Jentel asem. Udang anak sing pripun, Bu? Udang anak. Oh, oh, sing piye? Tembange sing piye? Terus pirang. Lah li napa? Lah kula sepisanan sowan kangge presentasi niku niku. Gamelane unekno sik, kurang temu. Ayo. Malah kula diunek-unekke. Tamu diunek-unekke. Ah, tepu. Yo. Ajak kecekel. Ngadek. Bareng muni ngamuk. Ayo Ron, wanti kowe. Lanang
awan-awan jomego mendung renggiling ombo sisi e tega nyawang gak tega nundung kelingan kebajikane. Bagong arti kletak zaman wis diremuk iki diremuk neh walalah tuwet-tuwet ngari mati nyok Jan Yu Mulyati kudu-kudu melu anger pas ngene. Gayane mentir nduk. Ya Mas Mas. Jangan jadi balong randane kalapa tak kutange. Apike, apike. Aja mung pijar nangis Mas yo. Dadi bocah sing wasis kabeh bebaya. Pak Sami lo sambil lawang sugeng bidang ketakan api api tenang anak lanang lanang dewe wedok wedok dewe anak kusing bagus dewe yang gede ya Mas Jo kita lah sekolah elok elok Mas Jo, Rama, Rama, jajasan kalung anduk di kakasan ya Mas Jo, tak tahu kapan tuh takut tangan bocah bagus, yang joget tuh rapatut, yang terminta bosen tulus, apa bebayok. Menti menulut ape ape ya do ya do ayo yo ayo do cacacar kalong das yo Mas Jo nika kasar lagi saiki nalanang lanang dewe naweto weto dewe ayo yo sing bagus dewe saya gede Mas Jo bisa nyambut gawe aduh do ayo yo aduh do.